Wangkung manggon sang niti benjang sangat ci mecil ati nyongen dali bos krasa syorari ngapsa saya kota singa kasi salah monggo ing lautan kumbak kumpul ana sadra bagus ngaklah setaing margo sakure sapa kang dadi jreng mugus tampuh marang aku Setyaki Setyaki singa mulang jaya singa mulang jaya nilawarsning Bima Kunting wela adalah bocah siji jenengane pirang-pirang Balik takut sopok yang tadi jaringmu Sopok ngerti papan berumbu Keseding Ratu Gusiku Prabu Kumoro Yakso Soking Negoro Parang Rukmi Jenengku Ditya Kala Salukat Katut Barat Ditya Kala Salukat Katut Barat Yo bener Pono wikati kang biye pasang bendera penantang Purwadyo Pulau Segelar papan Golei Senggono Golei Anoman Lopote opo di golei Perjoyopati Geteng sirai dati pengewan-ewan kubur Roneng alun-alun projo ngasinopuro Patiring Senggono dati serono Poro kurowong goloning perang Broto yudho joyo binangun Mula dino saki sumingki rojo ngalang-alangi Kang dati barisaning Purwadyo Pulau Arep Merjoyopati Goleti Senggono Anoman Malang kaya ndo mateng kaya jangket wela dalah Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung Ora bakal kikrik wulungku salopo Bapu Bapu karo popo Weh Matno Sastro Jendra Mungalno Dadam ora gelem sumikir kelakon mati dering aku